geger, ayo. Ayo manuver. Ayo. Ah, kayak ulam lagune kok. Oh. Aki. Gawe rega 250 ngono lho. Ben remuk mesine. Ora ro nek but gawe rekasane kaya ngene nek do mbayari kok sak enake dhewe. Lho, delok ngene iki. Iki lho regane 1,5 M. Ayo. Ra mlakune kaya ula ngono kae. Muntar-muntir ngono kae.